cedeknya sih zoom. Yo apa iki jenenge? Oke. Jenenge apa? Tak jenenge apa? Sing nemu aku jenenge apa? Mantap. Gitu malah. Jangan lupa lur, subscribe, like, komen, dan share Ferdiansah Channel. Channel wong kesel sak Indonesia. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke Ferdiansah Channel. Channel wong kesel sak Indonesia. Sadurunge tak buka matur nuwun para subscribers sing wis support karo Ferdiansah channel wong kesel bisa. Matur nuwun kabeh sedulur-dulur sing wis komen, support sing apik, ndongane sing apik, ben padha-padha channel Ade iki iso munggah yo iso apik, yo iso sukses bareng-bareng. Amin. Padha karo gotong royong. Masuk Kang Bayu. Gimana Kingko adewe dolan bengi golek pusaka. Piye engko kelanjutane? Sadurunge sing subscriber mang lali ding ndongakne Mas. Setiap kita pembukaan kudu ndongakne monggo sing apa ya? Tadi apa ya? Sing diutang dan iso nyaur. Monggo diparingi sehat. Monggo sing nesu karo bojone dina apa sing nesu karo pacare. Monggo ndang akur. Amin ya rabbal alamin. Ayo lur, lanjut. Ini kalau iki golek pusaka. Ya iki lur, sing tak dadi mau. Ade dolan jajal bunyi-bunyi. Ikan garapan sing gak mau. Ini ade melok. Lah gak ade melok ade gak ngerti. Ora gak. Iku bar iki njupuk pusaka ning sore wit. Mas cedek-cedek Mas. Wajah aku gede. Dulur Ferdiansah Channel untuk Kang Bayu karo Sak Peri berpetualang malam. Lanjut. Dah. Ini wit. Enteng iki, Pak. Bersama Bapak Al-Hadi atau Bapak Mujo. Beliau ini adik kakak kembar. Tapi itu upin-ipin. Kembar, tapi itu upin-ipin. Betul. Kembar, tapi itu apa nih? Sing kembarnya apa? Hah? Sing kembarnya apa? Ini pin karo apa? Dari kesopan tak mikir. Proses golek pusaka ditemek diraba dilihat Terawang. dilihat diraba diterawang enek sumur lho peninggalan orang tua. Gitu. Saya anaknya siapa? Itu teman. Mur. Peninggalan orang tua kita. Mestinya suka. Semua ngeri. Nyarani misteri. Percaya gak percaya? Dunia lain itu enak. Kamu padang Mas ya? Nyabut gaya petang misteri ini. Gitu sangar ngeri. Jadi karena pembukaan. Hah?
Jadi iki sinandur dhisik jenenge Mbah Katiran. Wonge jarine duwe barang akeh. Contone TV, kulkas, lemari, besi, sofa, luwi. Ora gitu. Dhisik iki jarine wingit. Ginggon apa, Pak? Ginggon apa? Jadi ini sih ginggon apa? Soko terus barang sing ra ketok. Contone tot. Setrum. Terus banyu ning jero pipa kan ra ketok. Mil. Lah mek sakmene iki ngono ndak iki. Lah iki yo ngono sakmene iki terus Dulu Apa iku Kang Bayu? jenenge bok. ndak sedune Dep, ngono. bok. Itu buku. Nah, kan ini kok sampe. Bok itu buku. Saudara. Ya kan iki kok ngene lho. Nah, itu kan bar Wes. segi 4. Heeh. Wotok pisan wis. Ya sakmene iki. Gak piro. Wis temu iki. Sakmene iki. Iki bentuk segi cukup. Sik to. Uprang sih ya. Iki lur sing jenenge takir. Takir itu tempat untuk ngasih selamatan adat Jawa dari pohon pisang muda. Proses penarikan si jenenge pertama pusaka. Supoko. Jobion. Kecamatan Tanah Serius. Kok ben rada apik kayak musik-musik misteri Mas ya? Siap. Nah. Kosong. Masuk. Song. Lah oleh itu kosong gitu. Oh. Ngetokne nih jero sih Kang Bayu. Musik gitu. Kelas Mas. Ingat dengar tadi kebeli sing ngomong ngetokne jurus jadi. Kita Mas. Kita Wah, ngeden-ngeden gak ngetut kok. tak kerasuan yo. Wis kurang udah. Menit muncul lu. Apa iki Kang Bayu ki? Abot. Apa canggane apa? Bojoke abot. Karo sing dialami ki abot. Lho, kenapa nih? Loh, Wah. Sik cedekne sik zoom. ya apa iki? Jenenge. Akeh. Jenenge apa? Tak jenenge apa? Sing ngomong aku. Mustika Sini, batu Om. akik silet meleding. Ayo penonton gedung larat. Wis, kok ini lho. Selau. Kok ini sih? Wis, stop ya. Stop. Selau. Lho. Gobias. Topik kuwi ndik mangene ya lho. Salek miring ini. Gro-gro
golek saka sing memang. Matur suwun sing wis ngikuti vlogku dina iki mang bengi jarang aku syuting nge-vlog bengi-bengi ngene iki. Rodok mobile bar kok kono mangi rumah aku ndredeg panas ya ini. Mau seruput kopi sik oleh kan. Seruput kopi sik. Redek paling luwe wi lur. Paling diombeni kopi tok asain. Nek gak ditagih utang. Lah. Mantep. Indah. Ngopi matur suwun maneh sing wis subscribe aja lali tetep sing liyane dijaluki subscribe neh. Luwih apik di-share, like, comment, subscribe dan share. Ferdiansyah channel wong iso sak Indonesia. Vlog iki memang rada istimewa soalnya dolan pas bengi-bengi golek pusaka. Selamat ketemu kembali dengan Ferdiansyah channel wong iso sak Indonesia. Salam dolan terus.